Wis apa ora gleleng nek wis ngono kuwi. Maksude Kowe iki wis dadi Janaka. mulan mulus sangar jenis kang kapan insan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek roh rupane. Bu Agus Surajama. Togep Suarane ketara. wah janangan nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura apa kowe togep kekasaran. Palusen Tegep coba digedhekke sithik. celem Patono lho kowe. Suarane larak ngono. togep. Ngono kuwi suara. Ndara Janaka ana apa togep? Tijo mantri Nggih. Niki Panakawan sami dibeta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya togep sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan togep Monggo mawon. sing isih tiket pesawat opo togep. Andelera wong sembrono kok dadeke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togep Wong gak munggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya tobat. Iwang pikulun manik moyo ora melepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima togep. Tantrimanipun Raden Janaka Tekun bayar 2 kali lipat. besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Togep Wonten dawuh aja ngono togep aja jelek. Ulun berangkat saiki. nggih pun ngantos-antos. Lho iki gerangan yo ora tanja agak. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki ra malah kaengko ditonton kawula ra do ngisi-ngisi Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen udar mbok men. Aku ya suka caturan Bagong ora